Riyong Dewi Sangga Langit tumuju wonten ing Kadipaten Lodaya. Thank you.
salto le. Ayo le salto le salto. Iki mau iso apa ora ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi. Alhamdulillah Islam. Sing delok akeh gak sangu iki. Gak. Lah gak enak sing nyawer kok. Masih. Wayange angel-angel salah lah kok bapane foto-foto. Piye to iki? Thank you.